Dene wontenipun wilujengan jangkep utawi sedekan jangkep hajatipun sedaya masyarakat Trukan anggenipun ngawontenaken wilujengan pangajap merengeti tanggal sepindah wulan Suro kanthi nyuwun dhumateng sanipun Gusti Allah mugi sedaya masyarakat Trukan lumeberipun sedaya masyarakat Nglegok anggenipun bebrayan tansah manggih kawilujengan kaayaman ketentreman rinten sadalunipun boten wonten alangan rubida punapa-punapa niki serta saklajengipun. Donga apa ngomyang? Nyen sewu niki. Donga apa ngomyang? Kula baleni. Dene wontenipun wilujengan utawi sedhakuan jangkep hajatipun sedaya masyarakat Trukan anggenipun ngawontenaken wilujengan mrengeti tanggal setunggalipun wulan Suro kanthi sesarengan nyuwun dhumateng sanipun Gusti Allah mugi sedaya masyarakat Trukan lumeberipun masyarakat Nglegok anggenipun gesang tenalam bebrayan tansah manggih kawilujengan kaayeman ketentreman rinten sadalunipun boten wonten alangan rubida punapa-punapa niki serta saklajengipun. Wong Jawa jawabe nggih muga-muga kasembadan apa sing disuwun. Saged ditampi? Saged ditampi? Alhamdulillah panjenengan dalasan kula dumugi titiwanci dalu niki tetep manggih seger kewarasan. Sebab menawi purun angen-angen ganggas waras niku peparingi Gusti Allah sing ngluwihi sekabehane. Kadang awak dhewe nilai peparingi Gusti Allah niku sing elok ki bondo donya. Dadi nek ora ndek bondo donya no kaya-kaya ki peparingi Gusti Allah ki kurang nyang awake dhewe. Ananging sayektosipun sehat utawi ganggas waras niku peparing ingkang langkung sedayanipun. Ing napa kula matur ngoten? Conto enten tiyang niku ya sugih. Bondo donyane ya akeh. Mobile ya pirang-pirang, bisnise ya lancar. Ning ora pinaringan sehat. Seminggu kontrol nyang Solo. Hanya 3 dina nebus obat neh. 5 dina neh yang dokter on. 4 dina neh cuci darah umpamane. Nyen sewu. Nek wis ketatrapan ganjaran loro. Duwene sapi dol. Duwene wedhus dol. Sepeda motor kayu sengon jek cilik-cilik tol. Gur kepengin buru ganggas waras. Ibaratnya ngomah entek, ngalas entek, kadang malah ora waras ning malah mati. Nyun sewu niki. Lha niki nyapi mangke mang ningali lah. Kulan panjenengan gesang niku jebule nggih ngoten. Bondo donya sing digulahi esok sore teko bengi, esok sore teko bengi, esok sore teko bengi. Tapi kenyataan nalika ketatrapan ora ganggas waras, ketatrapan loro sing samben dina, samben minggu, samben bulan kudu pengeluaran golek ganggas waras ning ora ndang ganggas entek bondo donyane awake dhewe. Pramila pokok pertama wonten mriki nyukuri peparingipun Gusti Allah nggih punika ganggas waras. Lah carane nyukuri pripun? Awake dhewe pinaringan sehat. Leh nyukuri leh tandha matur nuwune karo Gusti Allah pripun? Wis dikeki sehat. Ayo padha duweni lakon laku becik. Nek wong Jawa lakon, laku, becik. Nek secara bahasa Arab wa amilus solihati. Lakon sing bagus. Nah, lakon sing bagus utawa perilaku becik niku pripun? Lakon laku becik utawa perilaku bagus ya kuwi tumindake awake dhewe sangka polah tingkah
pangucap iso dirasake enak kepenak kiwa tengene awake dhewe. Kula baleni. Wa amilu sholihah utawi laku becik nggo nyukuri sehat niku pripun? Lakune awake dhewe, tumindake awake dhewe, pangucape awake dhewe iso dirasake enak kepenak kiwa tengene awake dhewe. Awor masyarakat telukan guneme tingkah lakune iso enak kepenak dirasake. Awor masyarakat ngelegok sing kono, awor sapa wae guneme, polahe, tingkahe enak kepenak dirasake. Awor masyarakat ndali ten mriko guneme, tingkahe enak kepenak dirasake awake dhewe. Nek eneng kotak amal ustate yo gen melok nyemplungi. Rene Kang 2000 ora apa-apa ya. Nggih, alhamdulillah. Eling-eling kapan irkam ngadeg nek nggon pengajian nek ngisor utawa dhuwur ning ngendi nggon. Kapan eneng kotak infak meter ndang dielingne. Irkam nyemplungi sik ngono ya. Heeh. Mun wis tak siapne pokoke ning ngendi nggon. Nuwun, kula lajeng nggih. Dan mriki kula lajeng nggih. Pokoke niku diemut-emut pengajian ning ngendi nggon mengke kok irkam niku jumeneng enten pengajian kok enten infak utawa amal irkam kok nyemplungi sik. Lah sing kok nyemplungi jamaah terus ustate ora ngono to Mas Sam. Lah yo penakan ustate, kopi entuk, susu entuk, wedange wae gelas gedhe, seneke entuk, sangune wae jek di kok nyemplungi kotak emoh yo piye yo kudu nyemplungi. Nyen sewu pun kula bacutne. Lakon laku becik. Ning kadang awake dhewe niku klendran. Awake dhewe klendran. Dikai sehat ning lakon lakune orang dadekke becike awake dhewe. Kadang nacat dikai lesan iso guneman nacat, ngino, ngasorke, ngelek-ngelek. Kadang nyodok atine wong liya, nglarake rempelone wong liya. Nyen sewu. Tur tiyang sing duwe penyakit-penyakit ngelek-ngelek, ngino, nacat iku biasane wong sing ngrasa suci ing ngarepe Gusti Allah. Maksudipun apa? Oh, agek diceluk ustad ngene. Iya yo, kaya ya oh. Kemlete ngono. Agek dadekke imam masjid ngene. Iya yo, kaya elok-elok dhewe. Dipilih dadi takmir masjid ngene. Iya yo, kaya jus-jus dhewe. Agek dadekke tetembungan celuk kiai ngene. Iya yo, kaya sip-sipo dhewe. Nyun sewu. Supaya iso lakon laku becik, ayo iso rumangsa ngrumangsani. Wong salwangsul kula matur. Aja pe dadi imam. Aja pe dadi takmir masjid. Aja pe disebut ustad, aja pe disebut kiai. Ning iso rumangsa ngrumangsani kiyaine, iso rumangsa ngrumangsani disebut ustad, iso rumangsa ngrumangsani disebut imam, rumangsa ngrumangsani disebut takmir masjid. Coba angen-angen. Sing rada diceluk-celuk ustad ngono kuwi. Sing diceluk takmir masjid, sing diceluk kiai. Dadi yo imam nek ora neng makmum arep ngimami sapa? Sewu, kula baleni. Iso dadi imam nek ora neng makmum arep ngimami sapa? Ngadi guna. Lah ning ora lagi dadi RT ne. Iya yo. Kadang ngono. Nyen sewu.
Wah, lho mriki niku artine kula sing nyepuhi kula. Iya. Lah nek ora ning warga arep ngerteni sapa? Tapi niki sadurunge bahas Muharram. Niku ngajine teko jam 1. Nek ora betah mulya sik. Nang sewu. Pramila nyukuri pepare Gusti Allah ganggas waras pun mengke lak enak kepenak. Jadi ayo sehate kanggo becik sekabeh, ane karo sapa wae becika karo sapa wae apika. Aja nacat, aja ngino, aja ngelek-ngelek mengke lak ngene. Lah ning awake dhewe niku agek iso dadi celuk, iso serbanan, iso jas-jasan yo. Cangkeme iki kadang nyelek, nyelek. Yen sewu. Susu niki barang mulya. Susu iki barang enak kepenak tur seger yo mantep. Ning mbah rong tak ombe mantep tenan apa ora? Ya tak ombene sik. Ngono gek tak omongke mantep ora mantep. Alhamdulillah. Nggih. Mantep. Niki mantep. Barang mulya mantep enak seger tur yo plek tenan pas susune. Niki barang mulya. Ning barang mulya susu sak gelas niki mengke bakal diguwak sirna muspro ora miguna nalika banyu sak gelas susu iki keneng ala. Alane napa? Kecemplungan laler ijo. Ijo nyamber lilen kae meleng-meleng mripate mlenong-mlenong godine sak putuk driji. Kira-kira kelebon laler ijo godine diombe apa diguwak? Guwak. Semanten ugi awake dhewe ngibadah manembah iku mulya. Maca Al-Qur'an sapa masjid zikir pengajian iku mulya. Len kadya kaya mulyane banyu susu mantep marem mulya. Ning nek wong kok wis nglakoni ibadah manembah zikir ngaji pengajian yo adan yo qomat yo ngimami tetembungane yo pek dhewe lho nyatane wong sitok kuwi kok Nuwun sewu. Kok ora mulya berarti eneng alane. Nek susu alane laler bakal diguwak. Ning nek wong lakoni syariat agama ngibadah manembah zikir ngaji pengajian maca Al-Qur'an kok ora mulya berarti eneng eleke utawa nek alane. Alane apa? Nek banyu susu alane laler, nek wong ibadah manembah nglakoni syariate Kanjeng Nabi kok ora mulya, kok ora mukti, kok ora selamat. Berarti eneng alane. Alane napa? Nyun sewu. Trengguli jenawi mriko ngarani ngeten iki jenenge cangkem. Nek tutuk gayamu. Cangkem. Kasar ya ben wong basane nyet ngono. Lesan, tutuk, cangkem iku apik. Ning nek cangkeman iku elek. Nah, yen sewu. Nek cangkeman kuwi elek. Maksudipun pripun? Penyakite utawi alane wong lakoni ibadah manembah ora mulya iku penyakite utawa alane cangkeman. Pun kula kei contoh. Irkam celuk ustad, irkam celuk kiai, irkam di pondok. Ning nyatane lesane angger awor wong ngelek-ngelek wong liya, nacat wong liya, gawe ala nyang wong liya, tansah ngina karo tangga ra rukun, karo tunggal ra rukun, nek ora padha ngelek-ngelek, eneng endi nggon ngelek-ngelek wong liya. Nyun sewu. Irkam diceluk ustad utawa kiai ning gawe ning ngelek utawa cangkeman niku wau. Sewijining dina ning telukan arep ngene pengajian satu Muharram. Sing ngisi sapa? Jare arep ning pengajian. Iku lho sing ngisi Pak Yai Irkam. Oh sangka Trengguli kae to. Heeh. Lah iya, Pak Yai Irkam kae ya wong diceluk kiai kok anggar ngisi pengajian kok piye lah ngelek-ngelek kancane ra karo-karuan peh ora padha kok piye lah sak muni sak geleme wae. Lah kae ambek tanggane ora rukun Dik. Apa ya iya?
Lah iya, wong diceluk kiai kok ambek tanggane malah ora rukun, senengane kok malah ngelek-ngelek kaya ngono ki apa? Kiai telek ya lho niku. Niku contoh. Disebut kiai yo nek lakon lakune pangucape nyun sewu oh gak becik, aja ngarep-ngarep mulya. Pramila kula matur syukur wonten mriki ayu sehate kanggo tambah-tambah kesaenan supaya tembe wingking ndadosaken mulya mukti slamet wilujeng slamet donya akhirat. Pangajap kula lan panjenengan kanthi nderek syariatipun Kanjeng Nabi ugi hormat dhateng Kanjeng Nabi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Estu anamung kula lan panjenengan gesang ten alam bebrayan saged makam saged manunggal saged panggih mugi binjangipun tansah kepanggih manunggal malih sesarengan malih kagolong muttaqin sholihin mapan wonten swarganipun Gusti Allah. Amin amin ya robbal alamin. Ateges pikantuk syafaat ing dalu niki ngantos benjang din langkung-langkung wonten ing dinten akhir. Amin amin ya robbal alamin. Hamdalah sholawat kula rada dawake sethithik. Ya saklajengipun wonten mriki pengaosan akbar dalam rangka memperingati 1 Muharram 1446 Hijriah. Kita tingkatkan kerukunan dalam bermasyarakat untuk mewujudkan keindahan dalam bermasyarakat. Ya, sip, bagus. Mantap, terukan ya. Alhamdulillah, mantap. Ya. Ini jadi temane ini suro ndadekke apik becike ibadah lan ndadekke becik apike leh bebrayan. Ngono iki saniki dibahas wulan suro. Iki wulan apa? Suro apa Muharram? Ya, muni yo. Nun sewu. Wulan Muharram. Wulan Muharram disebut wong Jawa nyebute wulan suro. Lah terus basa Jawa suro niku rumangsamu lepas saka agama ngono? Mboten. Asline saka tembung suro niku saka tembung Asyura tanggal 10. Jadi yang disebut 10 Muharram yaiku 10 suro disebut Asyura utawi wulan suro. Muharram disebut suro sebab ada tanggal 10 kejadian wonten Muharram yaiku tanggal 10 suro. Januari enten tanggal 17 mboten? Februari, Maret, April eneng tanggal 17. Ning nek sebutane 17-an iku wulan apa? Nyandak berarti. Semono uga suro niku tanggal 10. Disebut suro mesti wulan Muharram. Wong Jawa nyebute wulan suro. Asli sanga tembung Asyuratun tanggal 10 wulan Muharram. Ada kejadian apa ten mriku? Kejadian-kejadian nyun sewu kapundhute Sayyid Husain. Nek tak ceritake sejarah suwen. Browsing sejarah utawi wonten mriku peristiwa Karbala ngono wae engko dadi wong di HP kabeh ae. Iya, nek tak critakno ngene malah dawa-dawa dinudut. Buka dhewe engko peristiwa Karbala ngono wae. Lah sing mboten sing kula bahas mboten masalah niku. Sing kula bahas wonten mriki tentang Muharram utawi wulan surone. Keneng napa kok setiap wulan suro sing dilakoni awake dhewe khususipun tanah Jawa akeh-akehe wong niku padha napa? Nomor 1 tirakat, nomor 2 sedekah, nomor 3 sedekah atau gawe becik marang wong liya. Ada apa di balik semua itu? Pramila nyun sewu Pak, awake dhewe iki wong Jawa. Wong Jawa. Awake dhewe wong Jawa ketekanan ilmu agama Islam sing agama Islam teko tanah Jawa niku pun enten utawa duriah zaman riyin
Pramila napa? Aslinipun agama karo Jawa iku ora kok melenceng, ora kok bersimpangan, asline manunggal. Contoh, iki susu, iki Jawa. Lah, kopine agama, dadine kopi susu. Matuk niku teh. Teh niku Jawa, jahene agama. Berarti jahe karo teh matuk. Pramila antara wis Jawa karo agama niki asline ora mlenceng. Oyate ngilmu Jawa. Ngilmu Jawa sing kelakon eneng tanah Jawa ora lepas sangka agama. Nomor 1 sedekahan. Setiap bulan Muharram, Suro mesti akeh wong sing sedekah. Sedekah niku tembung global, Pak. Aja pe iso bahasa Arab, kok wis sedekah. Bancaan ki eneng ya sedekah. Kondangan ki eneng, enenge sedekah. Selamatan ki eneng, enenge sedekah. Angen-angen. Unjukan. Wedang putih ya unjukan, kopi ya unjukan, susu ya unjukan. Lah telu unjukan iki jenenge beda. Susu ya unjukan, kopi ya unjukan, teh ya unjukan, wedang jahe pemeneng ngono lho, iki gur pemeneng. Aja mbok gene lho Kang, gak njaluk lho. Iki gur umpamane ya unjukan, sirup ya unjukan, es teh ya unjukan. Pramila mong nek neng tamu disugati, monggo katuran ngunjuk sak keparengipun. Lah gandeng dikon ngunjuk, pramila tak unjuk dhisik. Bismillahirrahmanirrahim. Sebab tembung unjukan, wong susu ya unjukan, sing tak pilih susu. Lho wong wedang putih Trengguli kuwi nggone sumberan kuwi kaya wedang putih. Saya ora usah suwen. Pun kula lajeng nggih. Lah niki lah. Dadi napa? Contoh, apa melenceng agama karo Jawa? Mboten. Nomor 1 kula bahas tentang sedekah. Sedekah, akeh-akeh wulan Muharram mesti akeh wong sing weweh. Sedekah, dek iku wetonan, dek kirim donga, dek napa niku sedekah. Keneng apa kok gak wulan Selo? Keneng apa kok gak wulan besar? Keneng apa kok sedekah kaya wulan Suro iki gak somben wae? Bar iki Suro kan sapar. Kok ora sok mulut ngono wae. Keneng apa ada wulan Muharram? Nek jenengan nyinaoni mengke wonten pinten-pinten dawuh. Sedaqatu yauma Asyura ka sedaqatu amin. Apa neh kuwi? Bahasa Arab. Sedaqahe wewehe ing wulan Sura ngene iki kaya-kaya weweh sak jeroning setahun. Berarti wulan mulya, wulan Muharram niku wulan mulya. Sedekah siji kaya-kaya sedekah setahun. Secara dawuh syariat. Lah wong Jawa setiap sura mesti nyenengke sedekah. Lah perlune napa sedekah? Yo ndadekne supaya ganjarane teko setahun kaya sedekah. Lah secara syariat sedekah itu tolakul balak. Wong sedekah iku ngedohke pancabaya, ngedohke ala, ngedohke musibah. Wong sing gelem weweh insyaallah dilindungi karo Gusti Allah tansah adoh sangka rubida. Pramila wong sedekah pangajape gen slamet. Pramila wong Jawa nyebute ora sedekahan sebab sedekah kepengin selamat, sebutane slametan. Pangajape awake dhewe kanthi dalan sedekah gen selamet. Tembunge alus wilujengan supaya wilujeng sekabehane. Cobi diangen-angen wong Jawa niki lho.
Arep gawe omah sedekahan. Arep mantu sedekahan. Sunatan sedekahan. Arep gawe buk ngono wae ya sedekahan. Lah, sedekah niki ndadekke slamet. Pramila wong Jawa nyebuti ora sedekahan, pangajape njaluk slamet sebutane slametan. Niki nyuwun sewu, Pak. Sing beto monggo, sing ora beto aja nacat, aja ngina, sing gawa sinaonono gen aja salah tampa. Nyuwun sewu. Kadang awake dhewe niku peh nggawa agama, gawa ngene ora entuk, ngene musyrik, ngene bid'ah, ngene kafir. Bukaan kitab Riyadhus Shalihin Kang nek kowe ustad utawa kiai. Bukaan kitab Riyadhus Shalihin Kang nek kowe kuwi ustad utawa kiai. Bukaan wonten kitab niku dawuh Kanjeng Nabi, lesane awake dhewe kok ngomong kowe kafir, kowe musyrik. Ning wong sing dimusyrike kok iman, wong sing dikafirke iku asli wong iman. Kafir utawa musyrik balik nyang awake dhewe. Nek ngaji, ini nek ora ngaji ya mbah. Nyuwun sewu. Pramila mengko buka tak roy halamane, tak roy ngene penaken kowe no. Nah, kadang ngaji akeh alif bak take kaya ya. Nyuwun sewu niki mangke. Buka mangke kitab Riyadhus Shalihin wis rada akhir kok. Larang sangka awal wong kula kalih anak-anak 2 tahun ora katam. Nyuwun sewu niki mangke gen sinau. Buka mangke kitab Riyadhus Shalihin. Mangke enten dadi kowe ngarani kafir, ning sing mbok arani kuwi asline mukmin. Kafire balik nyang awake dhewe. Pramila niki kudu dingati-ati awake dhewe. Pramila niku wau slametan. Pangajape napa? Gur kepengin selamat. Lah zaman Kanjeng Nabi reneng. Lah nek bahas zaman Kanjeng Nabi reneng, apa sing eneng zaman saiki? Zaman Kanjeng Nabi, HP, klambi, kudung, blenges kaya blenger kaya ngono kuwi. Skincarean ngono kuwi. Ya apa? Sayyidah Khadijah skincarean kaya kowe ngono. Nyuwun sewu Pak, kula rada galak. Kula namung kepengin Islam itu manunggal, enak kepenak dadi siji, saling menghargai, saling menghormati. Sebab di mana-mana gara-gara wulan Muharram eneng perengetan ngene ndadekke ora rukun karo tanggane, ora tekokan karo tanggane. Wong Islam kok gak tekokan karo tanggane, wong Islam kok gak matuk karo tanggane. Terus tok ngucap man amana yu'minu billahi wal yaumil akhir fal yukrim jarahu. Cangkeme iki gur ngomong tok berarti. Ngapunten kula rada kasar, Pak. Sebab awake dhewe masyarakat niku kadang napa? Nyinoni agama Islam kadang salah tampa. Jen enak kepenak. Sapa sing iman karo Gusti Allah dina akhir mulyakno tanggamu, hormato tanggamu. Lah tangga kula mendem wae ben. Lah tangga kula mboten salat ben. Lah tangga kula mancing wae iki, Pak, ben. Selagi kuwi tangga mulyakno, selagi kuwi tangga hormatono, iku Islam. Tapi kenyataan awake dhewe napa? Tapi kenyataan awake dhewe salat samben dina, ngaji pengajian, blengermu sing mbok tata, glowengmu sing mbok tata, ulatmu karo tangga ora panek bening. Ya kowe kok malah nyuti aku ora. Niku tapi Islam itu indah. Islam itu indah. Contoh nggih wilujengan niku wae. Coba dongane mawon. Umpamane wonten mriki wonten donga slametan utawa wilujengan masalah wulan suro. Mengke lak ngeten. Dene wontenipun wilujengan jangkep utawa sedekan jangkep, hajatipun sedaya masyarakat Trukan anggenipun ngawontenaken wilujengan pangajap merengeti tanggal sepindah wulan suro kanthi nyuwun dhumateng sanipun Gusti Allah mugi sedaya masyarakat Trukan lumeberipun sedaya masyarakat nglegok anggenipun bebrayan tansah manggih kawilujengan kaayaman ketentreman rinten sadalunipun boten wonten alangan rubida punapa-punapa niki serta saklajengipun. Donga apa ngomyang? Yen sewu niki. Donga apa ngomyang? Kula baleni. Dene wontenipun wilujengan utawi sedekah jangkep hajatipun sedaya masyarakat Trukan anggenipun ngawontenaken wilujengan merengeti tanggal setunggalipun wulan suro
kanthi sesarengan nyuwun dhumateng sanipun Gusti Allah mugi sedaya masyarakat Trukan lumeberipun masyarakat Nglegok anggenipun gesang ten alam bebrayan tansah manggih kawilujengan kaayeman ketentreman rinten sadalunipun boten wonten alangan rubida punapa-punapa niki serta saklajengipun. Wong Jawa jawabe nggih muga-muga kasembadan apa sing disuwun. Saged ditambi? Saged ditambi? Pramila kula matur ayat-ayate ngilmu Jawa. Ngilmu Jawa ora lepas sangka ayat. Ayat lir kadya tumurun ana ayat tumurun ana Mekah lir kadya kaya uwit nelolor ayate tukul eneng Jawa. Tukulane ngilmu Jawa ora lepas sangka ngilmu agama. Yen sewu eneng sing ngomong jare pitunge Jawa pitung wong klenik, jare pitunge Jawa pitunge wong jaman Kanjeng Nabi ge eneng, jare pitunge Jawa pitunge bid'ah utawa klenik. Ayo disinaoni. Nomor 1, nek pitung wong Jawa niku lepas saka syariat agama. Nomor 1, wekdal punika miturut pitung taune niku taun za roza za saing taun za surone Selasa paing. Nek surone Selasa paing berarti bodone somben Selasa pon. Pramila enten petung aboge karo asopon. Aboge taun alif Rebo Wage, asopon taun alif Selasa pon. Niku damel patokan. Saniki sing kula bahas. Entenipun tahun 8, tahun alif, tahun hak, tahun jim, tahun za, tahun dal, tahun wawu, tahun ba, tahun jim akhir. Semua tahun adalah huruf hijaiyah. Alif aboge tahun alif Rebo Wage. Tahun hak hat pon. Tahun hak surone ahad pon. Tahun jim awal jaah pon. Kapan tahun jim awal yaiku surone Jumat pon. Bar tahun jim tahun za saing. Kapan tahun za surone Selasa paing kaya sesuk kuwi. Bar niku taune dal alif ba ta sak jim hak hok dal. Dal tugi setahun engkas surone Setu Legi. Rong tahun kas taune wawu wanen won. Kapan tahun wawu? Telung tahun kas surone mesti Senen Kliwon. Patang tahun kas taune bak misgi. Kapan tahun bak? Surone Kemis Legi. Terakhir jim akhir jaah ge. Kapan tahun jim akhir? Surone Jumat Wage. Nek niku plekenik sangka Hindu Katolik Buddha nyun sewu sangka Brawijaya utawa Ranggawarsita. Kenapa tahun 8 pakai huruf hijaiyah? Angan-angan sakniki. Kalau Brawijaya pakai huruf hijaiyah, Ranggawarsita pakai huruf hijaiyah, sesepuh Jawa pakai huruf hijaiyah, berarti Jawa tidak lepas dari syariat agama. Saged ditampi. Nek Islam jenenge ilmu falak. Ilmu falak niku ilmu sing kangge tanggalan. Pramila wong sing nyinaoni ilmu falak taun piro wae wis roh sebab gawa petung. Pramila HP taun 2030 pun enten. Sebab napa? Gawa ilmu petung. Pitunge nggih niki wau. Dinten 7 Pekenan gangsal sasi 11 taun 8 Windu sekawan wuku 3 dasa kapetik wonten ing dinten Selasa Paing. Wonten ing dinten Selasa Paing dipun luhuraken dipun bekteni sesarengan masyarakat Trukan nyuwun dhumateng sanipun Gusti. Netepi wonten ing tanggal 1 Muharram pangajap sedaya anggenipun bebrayan sedaya masyarakat Trukan lan kiwa tengipun tansah manggih kawilujengan kaayaman ketentreman seger kewarasan gampil anggenipun pados sandang tedha rinten sadalunipun boten wonten alangan rubida punapa-punapa niki serta saklajengipun donga niki yen sewu. Jadi yen sewu Pak dadi mengke gen boten salah tampa.
Kadang awak-awake dhewe niki gara-gara sepele ning Islam siji karo Islam siji kadang malah ngolok-ngolok nacat nino. Coba kita ada kesadaran. Sing kowe ngono-ngono, aku gak ngono. Ning kowe ya kawulane Gusti Allah, aku ya kawulane Gusti Allah. Nek bener-bener napa niku sinau. Asa antakru sa'an khairalakum wa asa tuhibbu sa'an saralakum. Sing mbok anggap apik jebule malah elek, sing mbok anggap elek jebule malah apik. Nek purun sinau agama mangke tetep ada gendeng cenenge kalih agama. Jadi Jawa niku tidak lepas sangka agama. Sebutan melih wontenipun sekolah suci lembaran uduk. Ya sekolah suci lembaran uduk niku saprantosipun ngabekti luhuraken dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sak garwa putra sahabat sekawan, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali, ugi para tabiin serta wayah Rasul Gusti Hasan Husain. Sedayapun luhuraken dipun bekteni kanthi luhuraken Kanjeng Nabi keluarga lan sahabatipun. Mugi sedaya masyarakat anggenipun bebrayan pikantuk keberkahan saking Kanjeng Nabi, manggih kaayaman ketentreman rinten sadalunipun boten wonten alangan rubida punapa-punapa niki serta saklajengipun. Gur wong Jawa dhisik ora fasih kaya sing disinaoni saiki. Nek wong dhisik sebab taun 70 80 urung eneng tulisan luweh-luweh HP. Taun 70 80 enenge sabak. Sabak niku nek ditulis dihapus ilang, ditulis dihapus ilang. Nek EQ-ne kene ora nyandak, ora nyentel. Pramila para wali ngekeki nyang para sesepuh, A kekne B, B kekne C, C kekne D, D kekne E, mbah tekaning para wali. Pramila sebutane kadang rada menggok ning karepe bener. Mengko lak ngeten. Luhuraken malih dateng wontenipun sekolah suci lembaran uduk dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sak garwa putra sahabat sekawan Abu Bakar Utsman Ali wa para tabi rasul. Lah ya ngono kae. Asline tabiin bahasa Arab penganut. Lah melo ora sadha kemaki nek ra sinau bahasa Arab. Nang teko imam tadak khobare bingung kok. Nyun sewu. Umpama sak elek-eleke sing dilakoni ning tanah Jawa niku elek. Nyun sewu mungkin sing disalahke bangsane nyekar kondangan saandane niku elek. Iku ora usah dadak ngenteni saiki, mungkin ndek mben wis ilang. Tok nyalahke ora usah dadak ngenteni wong zaman saiki. Lah zaman saiki umur agek 40, 50, nek nyalahke kuwi gak entuk ngene, gak entuk ngene, gak entuk. Nyun sewu. Iku tinggalaning para wali ulasan Jawa karo Islam supaya wong Jawa iso mlebet Islam. Beberapa ratus tahun peninggalane ijek. Lah awake dhewe urip eneng desa eneng masyarakat 40-50 tahun. Nek para wali ninggalke adat budaya mempersatukan umat menjadi Islam. Lah awake dhewe tinggalane apa? RT ora kepilih kok kemaki lho kadang. Sewu niku. Dengan bulan Muharram kita jadikan perilaku kita yang lebih baik dan yang terbaik. Kita manunggal Islam satu, kita manunggal menjadikan untuk kebersamaan. Yen sewu. Yaiku mang aja nganti susu kecemplungan, laler nenggen kula cangkem, nek elek berarti cang. Nah, yen sewu kula matur ngeten, bulan Muharram sebab gejolak sekali. Enten pundi nggon. Ning biasane sing nyalah ning ngoten niku nek tak tekoki ya ora pondok pesantren. Biasane wong eneng ngarep masyarakat, biasane mengko diuwongne kadang gung belum sinau, gur maca tanpa guru sehingga kadang salah tampa. Kaya tulisan 5 tambah 5 ping 3. Contoh mawon jenengan jawab. Eneng tulisan 5 tambah 5 ping 3. Jawabe pinten? Jawabe piro? Eneng tulisan 5 tambah 5 ping 3. Jawabe piro? Kalih dosa. Jawab piro?
Lah 5 tambah 5 pira? Ping 3 pira? Lah nek jawab 20. Loh. Lah kuwi Cung. Tulisan 5 tambah 5 ping 3 ki nek gak dijlentrehke. Jawabane beda, penemune beda. Al-Qur'an hadis kuwi tulisan. Nek tanpa guru kadang keliru anjenipun nafsiri. Kaya sampean jawab 20, jawabe kono 30. Penemune kono 30 bener, penemu 30 ya bener. Nek gur tulisan tok, nek gak dijlentrehke bingung wong gur tulisan 5 tambah 5 ping 3. Lah nek tomu nyandai 5 tambah 5 ping 3 30. Nek tomu nyandai 5 tambah 5 ping 3 ya 20. Jawaban 2, nek gak dijlentrehke salah tompo. Begitu juga Al-Qur'an hadis. Nek gak guru, akeh-akeh salah tompo. Nek wis salah tompo nyalahno ngino nacat karo wong liya. Nyun sewu. Niki penting ilmu agama nggo guru. Anake dipondokke gen di guru. Nek ra diamuk ra patek roh. Nyun sewu, Pak. Jadi Al-Qur'an hadis niku perlu dijlentrehno. Pramila kadang kan lha kowe sinaumu nyang sapa? Pomo Irham, kowe sinau nyang sapa? Kula teng Mbah Yai Sodik, Mbah Yai Sodik Kapu Pagu Kediri. Lajeng teng Mbah Asmuni wonten Banjaranyar Kediri. Lajeng pindah sinau melih kalih Mbah Yai Munawar. Mbah Yai Munawar niku sinten? Mbah Yai Munawar niku santrine Mbah Wahab. Mbah Wahab niku sinten? Sepupunipun Mbah Maimun. Mbah Maimun, Mbah Wahab kalih Mbah Sahid Kemadu niku sampai disebut dulunya disebut wonten Rembang 3 serangkai yang dari Rembang. Nek wis ketemu Mbah Maimun, Mbah Wahab kalih Mbah Sahid tidak lepas sangka Lirboyo. Berarti guru ki eneng. Mengko ngilmune saged tumuju. Nek gur nuruti penemune dhewe kaya 5 tambah 5 ping 3 benere dijawab 30, jawabe ya 20, benere 20, jawabe 30, sebab ge eneng sing jlentrehke. Saged ditampi apa? Yes ngono kuwi pokoke. Oh niki kula damel serius. Jadi awake dhewe niku awake dhewe napa? Ayu. Tambah-tambah kebecikane wulan Muharram, awake dhewe 7 tahun iki wis suda. Ya tambah jane pas 51 tahun. Ini dijatah swidak lah gur gare 9 tahun. Bener iki wis swidak tahun. Tambah setahun swidak siji. Nek dijatah swidak siji setengah. Agustus, September, Oktober, November, Desember. Mati. Jasembrono. Pengen engko nek wis mati terus dirumbuk eleke. Iya dhisik kae nyang masjid ya sregep. Lah ning cangkeme ya elek tenang ya kok. Lah kae ngajine ya sregep. Lah ning ya lane ya tenan. Lah kae gua geger iki mesti ning masyarakat ya kuwi iki sing geger. Nyen iki nyun sewu, pramila ayu. Padha-padha dirembuk, tetep digawe sehat, lakon laku becik pokok. Buktikan ngibadahi awake dhewe, zikire awake dhewe, ndadekke unggah-ungguh andap asor subo sito ngeten. Insyaallah dados kisah sedaya nipun. Mungkin nek luwih gamblang Pak, nek enten sing tesih kirim donga dhateng tiyang sepuh nyewu, mengke kula mang WA tak jlentrehke. Dadi awit nyewu kondangane piye, asline piye, dalile eneng apa ora. Jadi sodaqatu badadafni sawabuha ila salasati ayamin wa sodaqatu salasati ayamin sawabuha ila sab'ati ayamin wa sodaqatu sab'ati ayamin sawabuha ya baqa ila khamsa wa isrina wa sodaqatu khamsa wa isrina sawabuha ya baqa ila arba'ina wa arba'ina ila mi'atin wa mi'atin ila sanatin. Ngendikane Sayyidina Umar bin Khattab, buka kitab Al-Hawi. Dino kaping 1 sedekah ganjaran dina kaping 3, dina kaping 3 gelem sedekah ganjaran dina kaping 7, kaping 7 gelem sedekah ganjaran teko dina kaping 20, gelem 20 teko 40, 40 gelem sedekah dina kaping 100.
Berarti nopo nek awake dhewe para wali duwe tembung setiap 1 sampai 7 hari 40-an 100-an kae asline ora lepas saka ngendikane sahabate Kanjeng Nabi. Pun kula melih kula enggokke sethithik melih niki jenengan nate nderek ngetutne utawa teng sarean nalika enten tiyang kapundhut nate nderek mboten. Lah nek bar dikubur ngoten nika enten mboten adate wong Jawa sing nguncalke lemah kae. Kaya adate wong Jawa apa syariat agama? Lah ora mudeng to. Wedi nek kleru. Nyun sewu, yo. Pun, Mbah-mbah. Jenengan nek teng sarean wis dikubur nika kon nguncalke melok nguncalke lemah ping 3. Nek sing nom-nom lak pisan gruduk nyang kancane ngono kae. Iya malah disaurke kancane. Nyun sewu. Ping 3 niku. Di ping 3 niku jenengan-jenengan sing sepuh-sepuh kira-kira ya ustad-ustad lah pokoke imam-imam masjid ngono kuwi. Roh Japane apa ya takdir kuwi wong Jawa, adate Jawa apa ya agama? Apik. Aku sing tak tekoki ora kuwi. Para-para ustad-ustad ngono kuwi. Coba kira-kira kuwi adate wong Jawa apa agama? Adate wong Jawa, Pak. Sing kene jawab agama, Pak. Dalile piye ora eneng, Pak? Berarti ya bid'ah no, Pak. Iya, ngono. Alah. Wis sing dilakoni awake dhewe lho. Nyang kuburan nguncalke lemah ping 3. Lah kuwi ngopone lek mbah wong bae dhisik ya ngene kok. Lah dungane piye ya ora roh, pokoke ya ngene. Ning para wali niku paham, para wali niku ngertos akan ada penjelentrehan tentang syariat agama, sebab syariat agama ila yaumil kiamah. Pramila Pak, asline nika donga. Jika lemah nika dongane minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum tarotan ukhra. Buka kitab Azkar utawi sak mandhape mengke Durusul Fiqiyah juz 4 akan dijelaskan. Lho jebule ngaji ki ombo ya. Agak iso. Ya ayyuhalladzina amanu. Hai orang-orang yang beriman. Yang tidak beriman tidak. Hai. Agak iso ngene kemakine ra karo-karuan. Lah coba ya ayyuhalladzina. Ya opo? Kepanjingannya kok aladzina iki kalimah opo? Lah malah mumet. Alhamdu. Kena ngapa diwaca alhamdu? Sebab dadi mubtada. Setiap kalimah awal jenenge mubtada. Amil mubtada niku ngambil kawitan mubtada. Nek mubtada mesti diwaca khobar utawa rofa alhamdu. Nek alhamdu bener sebab dadi mubtada du. Ning alhamdu kok diwanani sekabehane. Padahal alhamdu niku isim mufrad duwe makna siji. Kudune kan alhamdu puji kok duwe makna sekabehane. Kepanjingan al jenenge al istidrakul jinsi. Ora malah mumet Pak sampean. Tajwid urung patek iso aja meneh arep nyang nahwu sorob. Pramila ilmu agama ayo awake dhewe rumangsa-rumangsani. Sak pinter-pintere wong ijene sing luwih pinter. Sak alim-alime wong ijene sing luwih alim. Sak kondang-kondange wong ijene sing luwih kondang. Sak elok-eloke wong ijene sing luwih elok. Nek awake dhewe agi dadi ustad rasa kemaki. Gek dadi takmir masjid rasa kemaki. Nyun sewu. Ayo ditata niki wulan Muharram awake dhewe tesih pinaringan kesempatan sehat. Awake dhewe tesih pinaringan seger kewarasan. Ayo awake dhewe manggih kerukunan, guyub, rukun, saling menghargai untuk keindahan bermasyarakat. Manunggale jenengan Islam, kula ya Islam, indah akan bermasyarakat. Mbok kelingan nek sinau takone kubur kae. Man rabbuka, sapa pangeranmu? Allah. Ya bener hubungane dhewe tok Allah. Sapa nabimu Muhammad? Heeh. Sapa kitabmu? Ya Al-Qur'an. Endi kiblatmu? Ya Ka'bah. Sing terakhir lek ngenten. Waman ikhwanuka. Sinau mboten takon kubur kae. Keri dhewe lak waman ikhwanuka. Sapa kanca-kancamu? Jawabe kan minal muslimin wal muslimat utawa mukminin mukminat. Berarti wong Islam lanang, Islam wedok. Ditekoki kancamu sapa?
muslimin wong Islam lanang Islam wedok. Jawabe kan ngoten, kanca. Lah nek awake dhewe Islam karo Islam kok neng-nengan, Islam karo Islam kok acuh-acuhan, eneng donya we ora rukun Islam karo Islam, eneng donya ora tekoan Islam karo Islam, asa ning kubur ditekoki sapa kanca-kancamu? Muslimin muslimat. Lah prayo jawab, lele ning donya ora rukun kok ngakoni kanca. Dapurmu sik malaikat cangkeme elek iki. Lah ngopo? Lah iki secara akal ngoten mawon. Lah apa wong ndek ngakoni jare kancane muslimin muslimat. Lah ning masyarakat muslimin muslimat we tekok we ora. Yo dhisik yang cangkeme elek. Pitakon kubur terakhir waman ikhwanuka niku kon rumangsa rumangsani nek Islam awake dhewe salah sijine iki kanca dulur aja nacat aja ngino sing urung gelem salat ben sing ijek gelem mendem kaya kowe ben iya sing urung gelem nyang masjid ben dipaksa ora iso. Carane pripun? Nek wis awake dhewe yang masjid, ayo duweni lakon laku becik. Sing ijek mendem diapiki, sing urung salat diapiki, sing urung salat yo ijek mendem yo diapiki, sing urung gelem nyang masjid diapiki, suruh ing ibadah diapiki, anake digeret dididik agama, ora keneng sing tuwek muga-muga keneng anake, ora keneng anake dibimbing putune, putune ora keneng muga-muga buyute, buyute ora keneng muga-muga canggahe. Niku Islam sing dibimbing. Ora kok peh urung salat iki. Wong Islam nang salat yang neraka iso dijambak rambutnya uncalke. Iya. Iya. Lah nek kaya iya wae no. Nyun sewu. Apa wong iki nek wis nyun sewu dadi pengarep tembungane ustad, dadi takmir iso ngimami, anak putune mesti becik rong karuan. Apa nek anak wong tuane urung saba masjid, wong tuane ora salat, wong tuane urung ibadah, apa anake mesti dadi kafir rong karuan. Akeh pake dadi imam ning anake padha klejingan. Akeh sing kadang bapake sebutane ustad ning anake mendem wae. Akeh sing pake gur glidik nyat orang sapa masjid, nyat urung iso ibadah ning anake kadang dititipke pondok dadi bocah sing saleh salehah. Cobi angen-angen awake dhewe, aja peh awake dhewe agek dadi iki anake dhewe ora ngerti sok ben piye. Iki arep menteng kelek sok ben nek diwelehke anake dhewe. Ya nek sewu. Nggih iki nang kene masyarakat ki yo ditata sing apik. Mohon mungkin jenengan lah enak kepenak. Lakune sing becik enak kepenak untuk menjadikan yang lebih baik dan yang terbaik. Carane pripun? Yaiku ngambah dalane para alim. Lama kanthi siiran sluku bathok. Tesih sesarengan isfalana. Seluku monggo ngantuk. Seluku bathok ela elo siromo menyang Solo leh oleh payung muntung sluku bathok illa illallah siromo menyang Solo leh oleh payung muntung ma cendi lolo wong mati ora obat
bocah yen urip padha ngibadah menawi dipun sinaoni boten enten nelase. Mungkin nek masalah babagan Jawa insyaallah diulas ke depan nggih. Kula menceluk diceluk WA Mas Irham, Bapak Irham. Niki kula kirim donga Bapak. Nggih jenengan mang mriki kula suwuni donga bareng-bareng sinau. Sak ujub-ujube kondangan kula jlentrehne. Sak tembung sanepane kula jlentrehke. Mriki nek neng wong mati ngono kae, jek nggawa payung ora? Mboten to? Piye sing mati nggo payung apa sing urip? Nang wis wengi sing ditekoki kok. Mriki nek enten tiyang kapundhut, nek wong mati nggawa payung ora? Sing nggawa sing lah iya. Nek digagas lho. Wong mati ora dipayungi ya ora pathekne kok ya ora. Apa panas ya ora kepanasan ya ora. Ning keneng apa wong Jawa kok diwarai nggawa payung. Kae namung tembung sanepan, Pak, Bu. Payung lak ditemplek ning nggon bandosa. Nek jaman saiki ya uga mlayu sik dhewe ngono kae. Niku lak namung gambaran. Niki kula jlentrehke Jawa sekedhik. Niku lak namung gambaran. Pomo payung ki duwe cangkem iso munine ngeten. Nduk, Le, anak putu ngerti yo. Senajan bapakmu iki wis ora ana, wis kapundhut wangsul ngersane Gusti Allah, ning ngerti yo kowe dadi anak putu lir kadya kaya aku payung sing blegrok. Nalika panas ora kepanasan, nalika udan ora kudanan, ateges tansah ngayomono marang wong tuamu senajan wis ora ana. Wong Jawa duwe tembung mikul dhuwur mendem jero. Dadi anak ngayomono wong tua senajan wis ora ana. Ora kok wong tua renek Mbak Yu adirate kuwi gara-gara warisan. Ayo ngomong ora ngono ta, ayo. Ngono. Wong ya teko. Ben bolong kupinge tak direk. Nah, warisi girayan. Kaya ngono arep ngayomi, kaya arep mayungi. Neng terus ngarep eneng sawur sanget saka tembung sowarun, maknane gambar. Sowarun iki maknane gambar. Hadza sowarun. Hadi sowarotun iki jenenge gambar. Pramila wong ngarep dhewe kae dikeki gambaran, isine beras kuning. Beras kuning kae disawurke rupane panganan kuning, panganan beras ki panganan, werna-wernaning panganan. Wong mati iki dikono snack ngene iki rapati o. Lemper ya emoh, ya emoh. Ya emoh wong mati. Kembang gambare indahing donya. Kembang iki lah indah, semerbake indahing donya, kembang, duit, gambaran bondo donya disawurke diguak. Wong ki gak butuh panganan, gak butuh enaken donya, gak butuh indahing donya. Montor tinggal, omah tinggal, bojo ayu. Pek no. Iya sewu. Tinggal. Iki urung bangsane kene ngopo nek nggawa degan. Mriki tesih degan apa klopo? Nah, kene ngopo ora diganti semangka non biji? Lumayan lho, Pak. Bar guru kae diganti semangka non biji. Bar wesel leren eneng kono sigar biak yo marem. Ning kene ngopo ya ana ayahne kok degan. Esuk mben disinaoni, kene ngopo kok kendi, kok ora teko sing aluminium wae. Lah apa teko aluminium lak somben eneng RT-nan entuk 10 wis rasa urunan. Iya, Bar. Ning kok kendi nika beto tembung nalika talkin mayit. Mayit sira pindah saka alam donya malang alam kubur. Ngerti yo sak temene alam kubur punika nggih nyata wontenipun, siksa kubur nyata wontenipun. Suwargane neraka nyekti nyata wontenipun lan pitakone malaikat munkar nakir yekti nyata wontenipun. Sak mangke panjenengan bakal keduginan malaikat kalih nggih punika malaikat munkar karo nakir. Bakal takon marang awakmu sapa pangeranmu, sapa nabimu, ngendi kiblatmu, sapa imammu lan sapa sedulur-dulurmu. Pramila mayit jawaben kanthi fasih. Aja ndredeg, aja kuwatir, degan, aja deg-degan mayit, sak temene loro ki padha karo awakmu, padha-padha makhluk Gusti Allah. Kendi tekan ana perkara gedhe mayit, mahesan loro muhsinaini, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Pramila awit yahone yahene ora diganti antarane kendi karo degan sebab duwe makna. Sing gawa ya ora apa-apa, sing ora nggawa rasah ngolok-ngolok.
Lha kadang yo cangkeman kok awake dhewe iki kok. Ya tekan timbang gua ning kono ya dimplok enak ya ngono lah. Kowe ngelek-ngelek degan sitok. Lah kowe tuku paketan 40.000, 50.000, mbok go tiktokan, mbok go delok apa wae niku. TikTok bar niku apa neh? Instagram, YouTube gur mbok delok ilang nganggur. Endi ngubadire 40.000 degan sitok. Kadang ra gelem angen-angen gur ambek padu ambek tanggane wae. Nyun sewu, aja padha padu nyun sewu di mana-mana kula mesti bengok-bengok ngeten. Aja nganti Islam siji lan sijine ndadekne kleru antarane penemu, saling menghargai, saling menghormati. Aku gak kondangan, Dik, nek kowe kondangan ya monggo. Baratipun, aku gak nyekar kok, Dik, nek kowe kenyekar ya monggo. Nek niatmu apik ya sakarepmu, wong niatmu ya ndongake. Nyat aku gak nglakoni nyekar kok, Dik, enak. Ya trae. Ya. Akeh jaman saiki wong tuane mati ra diopeni, ra didongani, ra disekar ning warisane seneng. Bingko mang tingali tarkud doa ilal walidain yudayyikul aisil walad. Anak kok sampai ninggal kendongake wong tua bakal rupek sumpek uripe anak. Mang titeni mawon rasa nuding. Niku dawuh Kanjeng Nabi. Pramila sing baku enten mriki, king napa wulan Muharram kula buka ngeten, kula namung kepengin niki tahun baru ke depan yang lebih baik dan yang terbaik. Wong sing lebih baik terbaik napa? Lakon laku tumindak pangucap karo sapa wae. Aja nglarake, aja nyinggung, aja ngino. Dadi wong sing urip kadya koyo uripe lampu madangi, uripe awake dhewe gawe padang kiwa tengene ayem tentreme. Aja nganti urip awake dhewe ning murupe kaya bulat-bulat nyonyoki tanggane, nyelomoti tanggane. Kadang malah nyun sewu lha gerek uripe jenengan pripun. Nek nyelomoti tanggane, nyonyoki ke tanggane, lah paling digebyok sapu sok ben. Lah nek geni nyonyoki tanggane, nek uripe kaya lampu lak madang ya bakal tetep di istilahipun dijaga. Nggih sing baku awit awal kula mboten enten rasa nyinggung, ngino, nacat, ngeles, ngasorke, ngenani siji lan sijine. Kula namung kepengin ayu padha iso rumangsa rumangsani. Kono ya kawulane umate Nabi, kene ya umate Nabi, kono ya tangga, kene ya tangga, kae ya tunggal, nyat kene ya tunggal. Isu rumangsa rumangsani. Luwih-luwih karo tangga awake dhewe tanpa tangga ya ora iso apa-apa. Nek mati sing mendem ya rewang, digawe sing rewang ya tangga. Arep apa-apa sing butuh ya tangga. Nek iso rumangsa rumangsani insyaallah nggih enak penak. Jadikan Islam ke depan yang lebih baik dan yang terbaik. Ateges napa? Netepi agami Islam, dadoske lakon laku becik sedaya nipun. Mugi-mugi panjenengan anggenipun ngawontenaken peringatan 1 Muharram salajengipun tambah berkah ngumuripun, berkah rezekinipun, berkah gesangipun, ayem tentrem keluarganipun, guyub rukun bebrayanipun. Salajengipun telukan meberipun nglegok dados baldatun thayyibatun wa rabbul ghafur. Amin amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan sakirin hamdan yuwafi ni'amaka fi masjid ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ya Allah wa bi barakati fi hadhihi amin jadid ya Allah wa barik fi rizqina wa barik fi ilmina wa barik fi hayatina wahdina wa ahlina wa dzurriyyatina ya Allah ila siratal mustaqim waj'alna wa alana wa dzurriyyatina ya Allah minal muttaqin minas salihin minal mukarramin bi idnika bi takdirika ya dzal jalali wal ikram. Allahumma tafa'ana al-ghala wal faqsa wal munkar wal baghi wal musibah bi idnika bi takdirika ya dzal jalali wal ikram. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya kana wa kana nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Kathah kula matur tetep enten jajar cerewet ingkang boten melanani penggalih estu kawula manungsa limrah
Kula nyuwun agunging pangapunten.